Nek wonten pun padha kali iki. Sing iki kirang-kirang pas nggih. Kirang pas iki mikir. Kula mantepaken nggih. Kula teng nika niku mboten mung setunggal taun, pinten-pinten taun. Nggih cukup bisa mriki nggih pinuju mriku. Boten wa tau weruh wong niku padha jenenge mbate niku pripun. Tak lucu. Kula teng griku pirang-pirang taun. Dumugi sepriki. Boten semerep tiyang niku. Untuk hireng niku boten semerep. Bagiane mbate. Kira sampun leres sanget mbate kok meniko. Tiyang niku lemo. Inggil orang kalah kalau londo. Oh, inggil. Dia inggil ni buat kawan dari londo. Paling rata-rata paling londo sekian inggil. Berarti simbah tahun pinten teng? Pulau mungkin tahun 38. 38. Tiga lapan. Selandin je dari Jepang. Mungkin merdeka macam ni. Tinggi maman pulau ni tahun 38 berita. Jadi kalau senarai pulau pun masuk ni, usah masuk berita.